ada kembang wangi spesial buat panjenengan semua penunggu berbuka puasa ada Atta Movie masuk. Nuwun Gusti pun maringi tresno kemati sing tak sayang ra iso keganti masio akeh alangan sing awak dhewe adepi iso dirampungi mergo tulus ati. Bebasan koyo langit dikepai lintang-lintang sing madangi petenge atiku. Baik hapangannya semuanya yo. Matur nuwun wis dadi mawar sing wangi titipane